Bisa omong ae ngono lho. Iya tenang tak usah. Ya, ini lah men. Wit kene kental mah. Enak ya krik-krik. Ya panggang toh. Oh. Apa ki? Bangetan jalan. Alah, untuk es cukup toh. Nah, Wis cukup, lu tuku wedang wis kena mingko. Bos. 2000 farel anakmu mesti mau lho, Bos. Alah, wis tok tenang warung ngono gampang iso. Dililit. Tuku cilok kan lo warek-warek kok. men. Lah iki ngitung kopi ngene nek ora cukup lho, Bos. Alah, gampang ku oleh ning kono. Oh, gampang. Ning Gampang-gampang piye maksudmu? ora Bu. Iki ning kono kan tuku separo kan ora apa-apa. Wes kuwi ae cukup kuwi DP sementara sok nek wis enek neh tak duwe nek. Cacot jalan. Sini men. Duwe sementara sing ngatasi Pak Kok. Lah iso ngono ya. Ya iya sing penting kok tuku. Wes rasa. No. Ecer-eceran ta kono, budal. Sak cingkir kan dua orang kan cukup to men. Bersyukur dadi wong. Kan Wong kok mesti ngono ae. ya ta. Wah, kagak kan Runyam. Loh,